Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa qala al muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa fi 'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada 'alaina bi barakatihi. Ya Allah, nas'aluka ilman min indik wa fahman min indik wa barakatan min indik wa salamatan min indik. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzukira lan den tutur fi tafsirin akhar ing dalem tafsir kang weneh. Apa sing ditutur al-muradu utai kang den karepaken mimma la ya'lamun, saking lafat mimma la ya'lamun. Dewingi pun dibahas panjang lebar lafat mimma la ya'lamun dalam tafsir yang lain. Sekarang ada tafsir yang lain juga mentafsirkan tentang mimma la ya'lamun. Iku annallaha sak temene Allah iku khalaqon dadekake sapa Allah wara'a jabali Qafin ing dalem burine gunung Qaf utawa Jabal Qaf. Dadekno sab'ina ing 70 apane jabalan gununge. Misla Jabali Qafin halih nyepadani gunung Qaf. Wa wara'al jibalan iku ing dalem burine pira-pira gunung ardun utawi ana bumi baida kang putih. Kal fiddati kaya perak. Bumi sing putih barakatun tur kang mencorong, kazzujajati kaya kaca. Wa fi tilkal ardi lan iku ing dalem mengkono-mengkono bumi naun utawi ana macem minal makhluqati sangka pira-pira makhluk. La ya'rifu kang ora weruh hum ing makhluqat sapa ghairuhum liyane makhluqat minal makhluqi sangka pira-pira makhluk. Wala ya'rifu lan ora padha weruh sapa makhluqat bani Adam ing anak Adam. Wala ya'rifu lan ora padha weruh hum ing bani Adam sapa hum ing makhluqat sapa banu Adam anak Adam. Wa qala lan dawuh sapa Nabi alaihi salatu wasalam ra'aitu lailatal mi'raji. Ra'aitu ningali sapa ingsun lailatal mi'raj ing dalem pengine mi'raj wara jabali Qafin ing dalem burine gunung Qaf. Tak ngerteni Madinatan ana ngerteni Madinatan ing kutha mamluatan kang den kebai min bani Adam sangka anak menungso. Falamma ra'au moko semangsa ningali sapa bani Adam ni ingsun kalu bodho ngucap sapa bani Adam sing ning njero ning mburi gunung Qaf ki mang
Padha ngucap alhamdulillahilladzi arana wajhaka ya Muhammadu. Padha ngucap alhamdulillah sekabeh puji kulillahi kagungane Allah aro alladzi zat aro kang merohaken sapa alladzina ing kita wajhaka ing wedana panjenengan. Wedana ki basa kramane basane ya wajah niku wedanane Nabi berarti wajahnya Nabi. Ya Muhammad he Muhammad. Bareng padha ngucap ngono fa amanu mongko padha iman sapa Bani Adam sing ning gurine gunung Qaf iman. Bi kelawan ingsun wa alam tulan mulang sapa ingsun hum ing Bani Adam ning gurine gunung Qaf tak ulang ahkam syariati ing biro hukum syariat. Wa ba'da zalika lan sak mengkono-mengkono alam tuhum sa'altu takon sapa ingsun nganhum sangka Bani Adam man antum. Man iku sapa antum utai sira kabeh qalu tumulin jawab sapa Bani Adam ya Muhammadu nahnu qaumun min Bani Israil nggih sak terusipun. Jamaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah wa syukurillah pada siang yang penuh barokah, pada siang yang penuh rahmat. Kita semua dihadirkan oleh Allah Subhanahu wa taala di Aula Akademik dalam rangka lanjutan ngaji bareng kitab surah tafsir Yasin, tafsir surah Yasin. Mudah-mudahan hadir kula panjenengan di Aula Akademik pada siang hari ini muga-muga tansah cinateta dening Allah Subhanahu wa taala dipun catet dados amal hasanah kula panjenengan benjang wonten ing yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Dan mudah-mudahan Allah jadikan sababiyahipun. Mudah-mudahan Allah jadikan sababiyahipun hadire kula panjenengan di Aula Akademik niki seluruh hajat kula panjenengan, hajat dunya hajat akhirat. Hajatipun putra putri kula panjenengan hajat dunya hajat akhirat mugi-mugi tansah dipun ijabah lan dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dirahmati Allah, kemarin kita membahas tentang ayat subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lam. Bahwa dari mimma la ya'lamun kemarin kita sudah mengetahui bahwa Allah itu menciptakan 1000 macam hayawan, hayawan termasuk menungso, menciptakan 1000 macam hayawan. Setiap 100.000 dari macam hayawan itu ada yang di laut, yang 400.000 ada di darat dengan bentuk dan macam lughat yang berbeda, rupane beda, bahasane beda, sitik jari yang beda. Niki nuduno wamim. Yang artinya kita mengetahui betapa kuasanya Allah Subhanahu wa taala kaitan mentafsirkan tentang wa mimma la ya'lamun. Namun para ulama lain juga ada pentafsiran tentang lafaz ayat Al-Qur'an sing bunyinya wa mimma la ya'lamun. Dipun tuturaken wonten tafsir ingkang lintu tentang mimma la ya'lamun bahwa anallahu khalaqa wa rajabali kofin sab'ina jabalan misla jabali kofin. Tentang ayat wa mimma la ya'lamun, para mufassir yang lain juga memberikan pentafsiran bahwa yang dikehendaki dengan mimma la ya'lamun itu ternyata menurut ahli tafsir yang lain nih nggih. Ternyata Allah menciptakan namanya Jabal Qaf. Allah niku ndamel gunung Qaf. Lah di belakang gunung Qaf Allah menciptakan 70 gunung yang seperti gunung Qaf. Jadi ono 71 gunung Qaf. Ya. Jadi Jabal Qaf itu ternyata di mburine Jabal Qaf niku wonten Qaf yang lain, wonten Jabal Qaf yang lain yang gedene ya padha jumlahe 70.
Dan ini tapi dari ketahui orang ini, ruwe wong Jabal Qaf sampai sitok. Yang akhirnya Jabal Qaf yang ada 70 itu waro al jibal ardun baidau, di belakang 70 gunung itu ada bumi yang putih seperti perak, barokotun tur kang mencorong kazujajah seperti kaca, ono bumi sing mencorong kaya kaca. Dan ternyata wafidil kal ardi, dan di dalam bumi itu nau'un minal makhlukat, ada beraneka macam dari manusia atau makhluk. Ternyata di burine gunung sing ana bumi rupane putih sing mencorong kuwi ada penduduknya ternyata. Tapi mboten kinaweruan iki penduduke niki. Iki menurut mufassir yang lain tentang mimma layak lamun. Terus ndi mang khalaqa ndi to ilange. Bismillahirrahmanirrahim nggih, misla jabal qafin wal jibal ardun baydha nggih, ada macam-macam makhluk la ya'rifuhum ghairuhum minal makhluk. Tidak ada yang tahu dari kalangan mereka selain mereka sendiri. Lek rabalane ya ora roh makhluk lintu gak eneng sing ngaweruhi ndeke kejaba golongane ndeke dhewe. Jadi ning mburi bumi iki mengke ning mburi gunung, di belakang gunung Jabal Qaf niku wau ada bumi yang putih yang mencorong seperti kaca. Di dalam bumi itu terdapat makhluk menungso, tapi menungso iki mangga kinaweruan sangka makhluk yang lain. Iku yo ana makhluk ning kono, tapi makhluk yang lain tidak melihat kecuali golongan mereka sendiri. Cara wong mendonya ngene nek padha menungsane roh, tapi liyane menungso gak roh awake. Ngaten. Kula ora sampean kan roh, tapi ana makhluk sing gak roh kula sampean, padha karo ngoten niku. Dan iki ana makhluk sing manggon ning dhuwur bumi mburine Jabal Qaf ki mang ora eneng sing ngaweruhi kejaba kancane dhewe saka makhluk liya. Wala ya'rifuna lan ora padha ngaweruhi sapa makhlukat Bani Adam. Makhluk sing ning bumi mburine Jabal Qaf ya ora roh kula sampean. Kula sampean ya ora roh lek ning mburi Jabal Qaf ki mang ana makhluk sing manggon ning riku. Wong sing ning mburi Jabal Qaf pun ya ora roh lek kula sampean ana ning donya ngeten iki ndak ngerteni. Jadi serae ngoten niku sehingga ketahuannya bagaimana? Layak rifum banu Adam, layak rifuhum, mereka juga tidak mengetahui anak Adam tidak mengetahui mereka. Anak Adam sing ning donya niki lho Bu. Iki gak roh ning gone penduduk sing ning mburi Jabal Qaf. Wa qala lan dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ra'aitu latal mi'raj, dan iki pertanda lae sayyidil anbiya wal mursalin, kanjeng Nabi niku rahmatan lil alamin wa ma arsalnaka wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Memang jenenge ngalamin teng niki ngalam, ora mek ngalam donya tok, ngalam sembarang. Ngalam sembarang niki dipun pimpin dening Kanjeng Nabi, diutus supaya nekani nggone ngalam, ora mek ngalam donya tok, ngalam jin, ngalam gaib, ngalam sembarang niku pun Kanjeng Nabi. Mulane nalika Nabi Isra wal Mi'raj dadak Kanjeng Nabi pirsa ana grombolan makhluk sing ning wonten bumi sing di belakang Jabal Qaf ki. Nabi kaparingan pirsa. Sehingga Nabi dawuh falamma wa qala lam ra'aitu lailatal mi'raj wa al jabali qafin madinatan. Kanjeng Nabi ta dawuh ngene, aku ki ngerti ning gurine Jabal Qaf kok ana kutha ngaten sing mencorong, ana kutha sing dikebaki karo menungso. Rumangsane Kanjeng Nabi teng kutha Jabal, di belakang Jabal Qaf niku wau ada golongan makhluk menungso sing diarani Bani Adam, rupa menungso mangi. Padahal menungso lintu mboten sumerep, tapi Kanjeng Nabi pirsa. Kanjeng Nabi pirsa yang tuh ya wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin kok. Jadi paring rahmat seluruh alam lah, seluruh alam duduk menungso tok. Alam jin, yo ngertos ya Kanjeng Nabi niku seluruh alam. Nah, seluruh alam rame alam donya tok.
Lah Kanjeng Nabi kaparingan pirsa, umat Kanjeng Nabi mboten pirsa lek teng burine Jabal Qaf iki mang ana penduduk bumi, rupane ya menungso tapi penduduk bumi sing ning burine Jabal Qaf mboten pirsa umat Nabi Muhammad. Umatnya Nabi Muhammad nggih mboten pirsa bilih di belakang Jabal Qaf ada manusia juga di sana. Dan ini anehnya teng mriki. Tapi Kanjeng Nabi kaparingan pirsa, aku kok ngerti to wayah Isra Mi'raj wayah munggah iki kok ketara ne. Ketara se ana kutha di Jabal Qaf sing dikebaki sangka anak Adam. Falamma ra'au mongko semangsa ningali lho ndelalah niku menong sing ning Jabal Qaf niku ya pirsa Kanjeng Nabi. Padahal ning dhuwur mang diomongno wong sing manggon ning mburi Jabal Qaf menungso ki mangga padha ngerti menungso sing dadi umat Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad pirsa tur mriku ya pirsa Kanjeng Nabi Muhammad. Niki lah aneh to. Ya Kanjeng Nabi niku sing hebat, boten mereka. Kanjeng Nabi tampak di hadapan mereka karena mereka pun juga tampak di hadapan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya begini, falamma ra'auni Kanjeng Nabi cerita ketika orang-orang di kota belakang Jabal Qaf tahu saya, seraya mereka mengatakan qalu alhamdulillahilladzi arana wajhaka ya Muhammad. Segala puji bagi Allah zat yang telah menunjukkan wajahmu kepada kami ya Muhammad. Fa'am akhirnya Kanjeng Nabi cerita bareng roh aku iku kabeh padha muni alhamdulillahilladzi arana wajhaka ya Muhammadu. Setelah itu fa'amanu mereka padha iman karo aku. Fa'amanu bi mereka beriman pada saya. Karena mereka beriman maka wa'allamtuhum ahkamas syariah. Nabi mengajarkan hukum-hukum syariat di sana. Di sana itu di alam yang tidak diketahui oleh umat Rasulullah SAW nanti kecuali Aisyah. Lek Aisyah niku hebat niku Aisyah niku batiniahnya luar biasa. Boten main-main Aisyah niku. Ya, umat Muhammad gak padha ngerti mergo ngriku saged mirsani Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tur saged mirsani kaum utawa makhluk sing wonten di Jabal Qaf niku wau. Akhirnya diajarkan oleh Nabi tentang hukum-hukum syariat. Wa ba'da dzalika setelah saya ajarkan hukum syariat maka sa'altu aku bertanya anhum dari Bani Adam sing ana mburine Jabal Qaf. Man antum sampean iki sapa lho? Man iku sapa antum ta sira kabeh sampean iki sapa? Qalu padha ngucap sapa Bani Adam sing ana mburine Jabal Qaf. Muni ngene ya Muhammadu nahnu qaumun min Bani Israil. Loh, ternyata Kanjeng Nabi niku nyethuki wong Bani Israil sing manggon wonten mburine Jabal Qaf niku. Mereka menjawab, kita ini adalah kaum dari Bani Israil, Pak Nabi Muhammad. Falamma mata Musa alaihi wasallam waqo al-ikhtilaf baina Bani Israil. Dia terus cerita pada waktu Nabi Musa itu wafat, orang-orang Bani Israil itu ada perselisihan, ada pembunuhan saling pun, maka ada perselisihan. Waqo al-ikhtilafu baina Bani Israil. Akhirnya wa dhaharul fasadu. Akhirnya tampaklah kerusakan di Bani Israil setelah wafatnya Nabi Muhammad. Nabi Musa, wong Bani Israil itu geger, perselisihan pendapat, perang, sehingga banyak kerusakan yang terjadi. Faqatalu fi sa'atin wahidatin salasata wa arba'ina nabiyyan. Wong Bani Israil dalam saat itu, satu waktu itu membunuh sekitar 43 nabi. Wa ba'da qatil anbiya dhahara ma napa wa ba'da qatil anbiya sause mateni ne pira-pira nabi dhahara mongko pertelo komiata rajulin 200 wong lanang. Setelah membunuh para nabi tampak kemudian 200 laki-laki abidin zahidin dipateni pisan. 200 wong lanang sing aling ibadah sing zuhud dipateni. Wa amaru lan padha perintah sapa dimang sapa kaum niku wau sing padha mateni niku wau. Anak saing menungso bil ma'ruf kelawan bagus lan nahau lan nyegah ngeten nggih ya ta nggih ma'ata rajulin wau. Wa amaru sing dipateni malu Bu setelah membunuh 200 nabi kemudian Bani Israil yang menangan iku membunuh 200 orang yang ibadah, orang yang zuhud,
orang-orang yang amar ma'ruf nahi mungkar, perintah menungso merintah menungso keapian nyegah ning gone keburukan kemungkaran. Wa fi dzalikal yaum lan dalem iku dina qatalahum Banu Israil. Di dalam waktu itulah orang-orang Bani Israil membunuh 200 orang yang abid, rajul ngabid niki wau. Akhirnya fadhara bainahum fasadun azimun, maka tampaklah di antara Bani Israil ini kerusakan yang besar. Wa nahnu lan utawi kita sing manggon ning gone mburine Jabal Qaf niki kharajna min bainihim, kita keluar di antara mereka. Kita keluar saja kita nggih. Aja ning kene iki bahaya wae kabupaten pisan. Wajibna lan teko sapa kita ila sahilil bahri samaring sisi ing negara. Akhire kaum sing bodho melarikan diri sangka perselisihan iki mang. Cara saiki pencari suaka ngono kuwi. Cara saiki imigran ngono kae nggih. Rohingya ngoten niku wong do sing mlayu saka perselisihan. Sehingga kaum Bani Israel ini kaum Nabi Musa ini ternyata ada yang keluar, kita tuh keluar dari kaum yang ada kerusakan yang besar itu. Sehingga kita sampailah pada pinggir laut, wada'auna lan donga sapa kita Allah Ta'ala ayyukhallisana min fasadihim. Kita akhirnya keluar dari pertikaian negara itu Bani Israel, akhirnya kita tuh sampailah ke pinggir laut. Ketika kita di pinggir laut, kita berdoa pada Allah untuk menyelamatkan kita dari kerusakan Bani Israel. Tada'fa baina man nahnu nad'uhu, pada suatu hari kita berdoa, wa natadarra'u lan kita DPDP, taharat mongko tampak apa subatun bolongan, apa sakobatun bolongan. Ketika kita berdoa, ya Allah, selamatkanlah kami, ya Allah. Kami ingin selamat dari kerusakan Bani Israel yang saling bunuh satu dengan yang lain. Pokok kita ingin selamat, ya Rabb. Ketika diendungo kanthi tadarruk, tiba-tiba ada eneng luweng fil ardi yang dalam bumi. Cara kene luweng ana bolongan iki, Pak. Bareng ana bolongan, fawaqna mongko tumiba sapa ingsun fa ing dalam sakobah. Akhirnya kita masuk di dalam luang bolongan ning bumi iki, Mang. Wa kunal ana sapa kita tahtal ardi ana ngisore bumi samaniyata asyara ing dalam 12 apane sahron dina bulane. Akhirnya kita bersembunyi di luang kuwi mang sekitar 18 bulan. Ndonga njaluk selamat bareng iki kaum Nabi Musa lho niki wong sing ning mburi Jabal Qaf sing umatnya Nabi Muhammad mboten pirsa nika ternyata mereka adalah kaum Nabi Musa yaitu wong Bani Israel yang keluar dari perselisihan setelah wafatnya Nabi Musa alaihissalam. Dan lah bareng metu ndek tetuk teko pinggir segara akhirnya ndedonga ya Allah selamatkanlah kami dari kerusakan Bani Israel. Nah ketika dia berdoa sambil tadarruk niku wau tiba-tiba tampak ning bolongan ning bumi akhirnya wong padha jebur ning bolongan kuwi mang berdiam diri sekitar 18 bulan. Wa ba'da dzalika sause samani asara kharajna metu sapa kita ila hadzal makan maning ki panggonan tegese bumi ning Jabal Qaf niku. Wa kana Rasul Musa alaihissalam ikut wasa teman-teman wasiat sama Musa nak ing kita. Nabi Musa pernah berwasiat kepada kami. Wasa wis tau berarti ilmadi idza ra'a ahadukum wajha Muhammadin sallallahu alaihi wasallam idza ra'a nalikan ningali sapa hadikum salah sira kabeh. Nabi Musa pernah berwasiat pada kaum Bani Israil. Idza ra'a nalikane ningali sapa hadukum salah sira wajah Muhammadin ing wedanane Muhammad alaihi salam nabi akhir zaman kang dadi nabi akhir zaman fasallimu mongko bodho ulu salam ya sira kabeh alaihi menyampaikan salam fasallimu bodho nyampekno salam sira kabeh alaihi Muhammad minni sangka ingsun. Nabi Musa niku matur lek sampeyan kuwi bodho menangi ketemu Nabi Muhammad tolong ya sampaikan salam kepada Nabi Muhammad. Jadi Nabi Musa tahu pesan, tahu wasiat ning gone umat. Nah,
Ternyata betul ada umat Nabi Musa sing saged manggi Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tapi dia di alam yang manusia umat Nabi Muhammad tidak mengetahui. Ngono kuwi lho. Masalah di alam gaib Kanjeng Nabi yo nguasai teng riku yo rahmatan lil alamin, alam kabeh yo alam gaib, alam donya, alam sembarang wis. Ya, bon. Akhirnya mereka menyampaikan, dulu Mbah Musa pernah memberikan wasiat pada kita Nabi Muhammad. Kata beliau, sampaikan salamku ya kepada Muhammad kalau kalian nanti berjumpa dengan Nabi Muhammad. Nah, delalah kan lagi ngakal kan ora masuk akal toh. Nabi Musa kok umatnya temu Nabi Muhammad nyatane ya sampai antar sing panggil Nabi Muhammad walaupun dengan alam gaib. Ternyata mereka juga hidup di alam sana. Nahnu dimang fasallimu, sampaikan salamku kepada Nabi Muhammad. Faqalu mongko padha ngucap Bani Israil alhamdulillazi arana wajhaka fa'allimna al-Qur'ana fa'allamahumun nabiyyu sallallahu al-Qur'ana fa'allimna al-Qur'ana. Akhirnya ngeten, alhamdulillah Kanjeng Nabi, saya menyampaikan salamnya Mbah Musa karena Mbah Musa dulu pernah berpesan sok-sok lek awakmu cethuk jenenge Muhammad, tolong ya sampaikan salamku. Akhirnya sampai no salame, bareng mereka menyampaikan salamnya, umat-umat sing wonten buri Jabal Qaf niku wau lho. Niku padha matur ngeten, alhamdulillahilladzi arana wajhaka. Segala puji bagi Allah dan yang telah menunjukkan kepada kami wajah panjenengan ya Rabbi ya Rasul. Maka fa'allimna al-Qur'ana, ajarkan kami Al-Qur'an. Wong Bani Israil njaluk warah Al-Qur'an. Nggih, Nabi Musa duwe kitab dhewe. Umate lha iki mergo ndek menangi Nabi Muhammad lewat gone alam gaib sing dipanggil Kanjeng Nabi. Ternyata mereka pun juga minta diajarkan Al-Qur'an oleh Nabi Muhammad SAW. Akhirnya bagaimana ya fa'allamahum, maka Nabi mengajar fa'allamahun Nabi SAW Al-Qur'an, maka Nabi mengajarkan pada mereka Al-Qur'an. Wassolata, dengan sholat, wasauman poso, wa ada sholatil jum'ati lan diwarai carane nekane sholat Jumat, wasairul ahkam lan kaya terus diulang kabeh tentang Islam wong sing wonten alam gurine Jabal Qaf sing termasuk alam gaib memang. Soalnya dari gaib mergo dia tidak tahu kita pun tidak tahu mereka. Tapi hebatnya Nabi Muhammad tahu mereka dan mereka tahu Nabi Muhammad, dan ini yang membuktikan bahwa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Memang rahmat untuk seluruh alam, tapi bukti ini sehingga diajarkan mereka sholat, poso, terus sholat Jumat dan hukum-hukum syariat yang lain mereka diajarkan. Titik sumakola monggo nuli dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh ra'aitu buyutahum bila babin. Akhirnya aku takon karo wong-wong sing ana guru Jabal Qaf niku yo duwe omah lho buteng riku ya Mbak. Sehingga Nabi bertanya, ra'aitu buyutahum bila babin, aku mengetahui rumah-rumah mereka tanpa pintu, maka saya bertanya kepada mereka wasa'al tungan sababihi, saya bertanya apa lho Pak sampean ndamel griya kok griyane gak ana pintune. Kalu jawab sapa Bani Israil sing Banu Adam sing anak Adam sing saka Bani Israil mang orang-orang yang bermukim di belakang Jabal Qaf yang ada 70 Jabal Qaf, di belakangnya itu ada Bani Israil ini. Lah kok Kanjeng Nabi perso rumah-rumah mereka itu tidak ada pintunya. Sehingga Nabi bertanya, kenapa sampean bikin rumah, sebabnya apa? Bikin rumah kok ndak ada pintu, kok lucu sampean nih. Lah nek tulung agung diguyu wong sampean. Ayo omah kok ora ana pintune. Qalu akhirnya padha jawab sapa Bani Israil. Nggih Kanjeng Nabi, nahnu la yakhafu ba'duna mim ba'din. Mereka menjawab nahnu ta kita iku la yakhafu ora wedi sapa ba'duna setengah kita mim ba'din setengah kang meneh.
kami membuat rumah tanpa ada pintu. Sebetulnya kami tidak takut dari sebagian kami dengan yang lain mboten. Semakola mongko dawuh apa wedi sampeyan iki karo tanggane kok lawangmu reneng ora teke lawang omahku. Semakola Nabi sallam roa itu judura buyutihim roa itu ningali judura buyutihim ing temboke omahe Banu Israil mustawiyatan kang padha. Lah sampean gawe tembok omah kok padha karo liyane. Maka fasal tu mongko takon sapa ingsun kan sababi sanga sababe padha nyapa lho kok padha gawe omah kok padha. Qalu padha ngucap Banu Israil nahnu fil qalbi sawaun. Nahnu ta kita fil qalbi ing dalem ati ku sawaun padha. Nyapa sampean gawe omah kok padha karo bature. Kita tuh sama lho Kanjeng Nabi, atine padha sejalan. Lah ning Indonesia ning anak Adam iki gak iso padha ana sing omahe tingkat, ana sing omahe ala ya syukur dadi manggon. Lah kok iso? Umat Nabi Muhammad ora padha atine. Siji ndek kepinginan di omah sing apik. Lah mulane gak iso bersatu. Ya ora iso bersatu niki angel pol. Lah orang Bani Israil kok iso menyatu gawe omah modele padha. Terus temboke ya padha, cete ya padha. Dadi ben reneng iri-irinan. Salah satu di antara kita tuh sama, Pak Nabi. Kita tuh sama, kita tuh satu hati, jenenge satu hati iki tuku tas ya padha. Tuku HP mereknya ya padha. Kadung kanca mukolit iki jenenge satu hati tenan, seya sekata. Tuku sepatu lho ya padha. Mbok ya kadung telet, kadung plek itu tenan. Sampeyan cek dhewe wis. Kanca sampean sapa sing ketoke plek karo kancane. Engko sampean cek kae engko ra tase ya padha. Gamis lho regane engko ya sing padha. Wis ngoten niku mon. Enggak lho, kula dhewe tau ngenyangi waktu kula sekolah SMP niku duwe kanca telu niku masyaallah solid banget karo kanca kula niku. Golek tas niku rupane seragam lho, Bah. Lan damel seragam kan mboten iri-irinan. Lah nggih, mulane pakaian muslimat kuwi gawe seragam. Ning Jawa Timur iki patahe kon seragaman. Engko lek wayah muslimatan ben ora iri-irinan, kabeh klambine padha ngono lho, Bu. Lha wis semono yo eneng sing gamis rego larang tinggi ora ki seragam dhewe kok. Kok mboten seragaman to yo. Mboten diumbah. Walah padiar ngetokne gamis sing larang ki mang. Lho lek muslimat ditata. Nyapa kok seragaman muslimatan iki engko biar duduk sama rendah berdiri sama tinggi rene sing anu minder ngono lho Bu. Sing saiki lan di Taiwan kan ada tas muslimat yo. Tase barang ki kan branded itu saniki usume. Arek muslimatan gak wani lah nyapa ra wani yo. Lah yo batur aku tase branded kabeh kayak tas gimbi ecek ngene trimone lah yo isin gak situ belok muslimatan. Tetapi sekarang ada loh, ada tas muslimat gitu. Karpe ben kompak ben sejalan ngono lho, Bu. Soale wong rawani kumpul kadang-kadang rumangsa minder lah kono mulai kok Taiwan kok yu lagi tukang tandur. Yo sece klambi-klambinane apa nek Bu? Tase sece kok Taiwan tase kok padha tukang tandur apa padha akhir gak wani muslimatan. Nah ini ditata memang lah. Kenapa orang Bani Israil itu kok rumahnya modelnya sama, temboknya sama, mereka menjauh karena kita satu hati ya Rasul. Oh, jadi damai. Urip iku ora ana sing iri-irinan bae kalau omahe apik. Bojo yo beda. Lah bojo beda. Tapi beda rupane tapi ya padha. Apane alam boh. Bon, niki alasannya mereka membangun rumah yang sama. Dimang faqalu nahnu fil qalbi sawaun, kita dalam hati sama. Sumakola sallam ra'aitu masajidahum ba'idatun min buyutihim, aku itu melihat masjid mereka itu dijauhkan dari rumah mereka. Dan ning Indonesia kan di tengah-tengah di padat penduduk dideki masjid ngoten lho. Lah nek ning gone Bani Israil sing mburi Jabal Qaf niku masjidnya diaduh nih karo perdesaan. Sehingga saya bertanya, Fasal dengan sababi saya bertanya, kok iso loh bro, gawe masjid kok malah ora di kok tengah-tengah penduduk desa, di tengah-tengah pada penduduk lah kok sampean dohno iki masalahe piye? Faqalu mongko padha jawab sapa Bani Israil, inna sawaba man
masjida min makanin ba'idin azyadu min sawabi man atahu min makanin qaribin. Alasane ngene. Nggih Kanjeng Nabi, memang itu kita sengaja. Ketika masjid itu jauh dari rumah kita, sehingga kita itu lebih banyak pahalanya. Podo-podo ning masjid, sing gandeng masjid karo sing ado masjid yo beda, Bu. Sing ado masjid langkae pira? Lah saiki ra mlaku lah bensine pira? Karo sing cedhek masjid mara numpluk ngono. Ganjarane pun beda lho. Aja samar sampean sok lho padha-padha jamaah kok mboten padha Kanjeng Nabi. Lah ya ra padha. Wong omahmu karo masjid karek jarak 5 meter lho. Lah kalau Yutun lho omahe karo masjid 5 kilo kene Bandung. Lho, semakin jauh jarak masjid maka semakin banyak pahala yang didapat, setiap langkahnya dicatat pahala. Wong ki lek percaya akhirat sampai ngono kuwi. Nah, saiki ning Indonesia digawe ngono ya bubar, masjidnya dienggo lawa. Ora nang sing ngiseni, waduh yurannya masjid kalah. Kaduan. SC wis jenis menungsone iki SC. Jadi maka Indonesia dibikin siap ada perumahan kan, saya sering diundang di Tulungagung itu di perumahan Permata 3 itu. Wah, jadi masjidnya diletakkan di perempatan, ya di tengah-tengah para penduduk. Lah ewa semono yo tak takoni Pak Mire masjid. Ngeten iki ya warga perumahan saged sedaya alah mboten Pak Yai, ki namung tiang gangsal, tiang pitu, masyaallah. Padahal dipepet no omahe. Niki lah menurun kadar keimanan yang turun ngoten-ngoten. Tapi lek wong sing imannya tinggi, imannya kuat, aja meneh kok adoh, Bu, cedhek nyang kok. Lho yo mesti. Aja meneh kok cedhek Gusti, wong adoh iku lho nyanyi. Mulane sekarang di Tulungagung itu subhanallah, dan di Tulungagung, di Trenggalek itu sekarang sudah bisa mengimbangi Jombang, mengimbangi Pasuruan, menyumbangi Lamongan dalam majelis taklim. Jangan tanya, Tulungagung itu sudah besar, terutama Bandung dan sekitarnya nih, pun majelis taklim itu pun melampah sangat, dan orang-orangnya juga banyak yang hadir. Sekarang luar biasa. Yeah. Jauh-jauh teko lah majelis kula niku lho, majelis Mambaul Hasanah niku yang Rebo Wage sekali niku tebe-tebe ya teko lho. Rumangsane wong gunung wong Durnan teko, wong ndi wong Watu Agung teko, Watu Limo teko, masyaallah. Ya wis ora mikir wis, semakin jauh dia mendatangi majelis taklim semakin banyak pahalanya, rombongan Bu sampean. Nah, itu di Tulungagung, terutama di daerah kami itu sudah mulai melampah, Islamnya sudah mulai hidup. Tapi ning daerah Tulungagung sing lor kono mbuh, daerah Karangrejo dan sekitarnya. Tapi Tulungagung yang sini, Tulungagung Selatan, hebat itu. Bismillahirrahmanirrahim. Ternyata alasannya biar pahalanya lebih banyak Kanjeng Nabi. Lah engko masjidnya cedhek malah berang jangkang untuk kokono. Lho niku digawe terae. Masuk Pak Eko. Kanjeng Nabi yang ngono, masuk Pak Eko. Dadi wong jan hebat-hebat tenan iki. Fakola, sumakola mongko dawuh Kanjeng Nabi. Ra'aitu maqabirahum nginda abwabi buyutihim. Luar biasa. Ra'aitu ningali sapa ingsun maqabirahum ing pira-pira kuburane Bani Israil nginda abwabuyutihim. Karepe ya lawang sing dingge metu mang lho, boten lawang tenanan lho niki. Wong arep omongane tok omahe tidak berpintu, Pak kok kene kok malah pintu, kok sampean protes. Karepe jenenge omah ra dingai lawang ki mang ya ana nggon mlebu nggon metu tapi ora sejenis lawang sing ngene iki mecuilik ngono, ya metu ngono Pak. Bu. Sehingga ndelek kapan gawe kuburan kok ning ngarep lawang sing ngarep omah sing ndek mlebu metu mang. Ya aneh to. Lah wong kene gawe kuburan ning ning kampung itu demo wong. Wong kuburan kok ning tengah kampung kono pasar untuk minggir kono, pinggir kali kono lho. Utawa pinggir ngalas kono, lek bikin kuburan kan ngoten. Lah bedane wong saniki karo Bani Israil teng mriki. Dan mereka setiap ada yang mati dikubur ning ngarep lawange dhewe, ngarep lawange dhewe. Ngoten Bu. Wong sing ning jero ning burine Jabal Qaf lho, sing secara gaib boten dingertui Pana Adam mat Rasul boten ngertos niki wau, kapan ada kuburan kok digawe ning gone dalan mlebu metune ndek nyang omah.
Akhirnya fasa'altungan sababihi, kemudian Nabi bertanya, kenapa Anda membuat kuburan, mengkubur orang yang meninggal kok di depan pintu rumah panjenengan sehingga mlebu metu gimana? Faqalu mongko padha jawab sapa Bani Israil, hatta naro al maqabir. Kanjeng Nabi, gen kita niki roh kuburan Kanjeng Nabi. Lek kita niki roh kuburan mongko fala namilu wala nastaghilu bidunya. Kita niku lek cedhek kuburan, akhirnya kita tidak condong, tidak sibuk dengan duniawi. Masya Allah. Alasannya lo masuk akal Pak Eko, cara kene. Masuk Pak Eko. Alasannya masuk lah. Kenapa kok lah saiki lho wong roh kuburan bendino, malah saiki kok kuburan iki mendem bocah pirang-pirang. Kula ningali berita TV lah ya arek-arek pesta miras di tengah kuburan ya aman kok karepe. Lho nek kuburan malah mendem-mendeman ya lucu. Aja nek nom-nom wong tuwek-tuwek takziah ngubur jenazah ning kuburan sempat guyon kok, Bu. Ning kuburan sempat guyon, eneng sing sempat mangan barang ning kuburan. Ya sempat mangan. Kok iso ya mulane hukume makruh ngoten lho. Tertawa di kuburan iki makruh, mangan ning kuburan iki makruh. Makruhe krana apa? Krana la iya ning ngarepmu ki lho ana wong dikubur ndek kono, kok isih iso-isomu mangan iki lho. Kok isih iso-isomu guyu iki lho. Kasare ngono lho hukume makruh. Alasan mereka apa? Bangun kuburan depan keluar masuk rumahnya agar kita setiap saat melihat kuburan itu Kanjeng Nabi, agar tujuan kita melihat kuburan itu. Kalau kami sudah melihat kuburan wala namilu wala nastaghilu bidunya, maka kita tidak akan condong dan tidak akan menyibukkan diri tentang duniawi. Eling-eling alah lek wis mati ya pruntel ya mek ning kono kuwi, ke awake lho bakal ya mati. Lek wis mati donya sing dikula sampean kelompokno ala wis murat-marit ora karan parane. Loh, akhirnya kok tidak ada kecondongan tentang duniawi, tidak ada kesibukan diri untuk urusan duniawi ketika dia melihat kuburan, dijadikan pepeling, dijadikan ibarat. Ya Allah, tiba wong bakal arep mati to yu. Ya Allah. Ya Allah, ana wong pipine ra kunyur-kunyur kok ya mati. Ya Allah Gusti. Lah yo kiai kok yo mati, wong sugih yo mati. Lho ngono ki lho. Malah dhek niku kelingan sehingga dengan melihat kuburan ini akan mampu untuk membangkitkan sebuah kesemangatan dalam ibadah sehingga mengendorkan kecondongan tentang duniawi, mengendorkan kesibukan dirinya tentang duniawi. Masuk Pak Eko, terus saiki ya ngono. Alasannya dan masuk. Lah saiki sampean kaya wong Bali. Banyuwangi Bali nggih. Bali niku Bali nggih. Kuburane main di ngarep dhewe. Banyuwangi mboten nggih, Bali. Bodho dikubur ning ngarep dhewe. Banyuwangi apa Bali to? Mulane gak ada tangga desa niku saka Banyuwangi. Mboten, Pak. Banyuwangi mboten. Teng Bali. Mboten Bali niku, Pak. Bali. Lah nggih Bali nggih. Bali Banyuwangi ya. Kok dikubur ning Ngajeng Griya. Dadi enten ya. Oh Bali nggih, mboten Banyuwangi, Bali. Niku ada tangga desa kula niku Tan Lurah niku Bali ya. Kubur yang latare dhewe. Lho ngono lho, lek pirang anu ngono sing wis pakai rabine sing wedok. Padahal selana kubur ngarep mae. Lho, kan tujuannya juga bagus sebetulnya. Kalau membuat kuburan di depan rumahnya masing-masing. Mungkin kan di cukup kubur ning kono di demo tenan. Ya. Dulu almarhum guru saya itu kiai saya, tapi alhamdulillah ada yang demo. Ketika orang mulia maka ada yang demo. Kiai dikubur wonten pekarangane piyambak niku kata-kata yang ngoten, jadi tidak ada yang demo. Alasannya memang masuk seperti itu dia. Dan kita itu mengingat kuburan sehingga melihat kuburan sehingga kita tidak condong pada itu. Walanan salan ora lali sapa kita al maut ing mati, dan kita tidak lupa dengan maut ketika melihat kuburan depan rumah. Masuk. Sumakola mongkon dawuh sapa Nabi alaihi wasallam ra'aituhum
layat hakuna. Jadi pelajaran Bu, apa yang disampaikan Nabi Muhammad terhadap kaum Bani Israil sing jek urip menawi Kanjeng Nabi iki engko dadekno pelajaran ngono lho, maksude ora mek dongeng tok. Dongeng iki ana pelajarane kangge kula jenengan, termasuk napa gawe omah ana lawange, apa malih wau. Terus bodho gawe masjid diadohno karo perkampungan. Terus ngubur wong ning ngarep omah, ngubur wong mati ning ngarep omah. Lho iki kabeh dadi pelajaran bagi umat Muhammad betulnya, karena itu hikmahnya luar biasa. Kita mengambil hikmah. Nah, iki neh Kanjeng Nabi itu melihat mereka la yadhakun, mereka tidak ada yang tertawa sama sekali. Coba. Orang-orang Bani Israel sing manggon ning gone bumi rupane putih mencorong kaya perak kuwi kaya kaca kuwi, ternyata umat Nabi Musa sing bodho metu saka perselisihan pertikaian setelah wafatnya Nabi Musa, ternyata mereka juga beribadah kepada Allah luar biasa, sampai-sampai Nabi melihat mereka tidak ada yang tersenyum sama sekali. Ra'aituhum la yadhakun, mereka tidak ada yang tersenyum. Sehingga fasal tungan sababihi, sehingga saya bertanya, kenapa sampean kita tingali ket wau kula mulangi sampean kok gak ono sing tersenyum, kenapa jenengan kok mboten tersenyum? Faqalu padha jawab sapa Bani Israil, inna dhahka sak temene guyu iku yusawidu bisa ngirengake apa dhahka alqalba ing ati. Masyaallah. Orang Bani Israil bodho jawab, kenapa sampean kok gak tahu guyu? Ngapunten Kanjeng Nabi Muhammad, kita tidak ada yang tertawa karena kita tahu bahwa ketertawaan kita, guyunya kita, apalagi guyu sing sampai kepingkel-pingkel, guyonan sing kelewat wates, jelas tidak ada manfaat sama sekali. Tapi saiki tiga alasan, lelek ngaji reneng guyone ngantuk lho bro, gak payu, mau balik ngaji reneng guyone ora payu. Dan Bani Israil ya ora ngundang, mau balik sing model ngono ora diundang. Dan yang Bani awak ini ki saniki yo sing diuber sing ngoten niku akhire viral. Sing viral sing ngono-ngono kuwi duka wis jaman pancen. Jadi mereka mengatakan kita tidak pernah tertawa karena kita tahu fa inna dhahka yusawidul qalba, karena tertawa bisa menghitamkan hati, menggelapkan hati, ison dadekno petenge ati. Falidzalika la yadhaku, maka karena itulah lanat haku, kita tidak ada yang tertawa. Karena kita tahu bahwa tertawa akan menghitamkan, akan menggelapkan hati kita, maka kita tidak ada yang tertawa sama sekali. Wah, didikan tenan iki. Wes didikan wong sufi tenan iki, wong Bani Israil iki gak main-main. Sumakala mongol dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pelajaran puniki. Saal tu takon sapa ingsun nganhum sangka Bani Israil, hal takununa mardo. Hal takununa ana ta ana sira iku mardo pira-pira kang lara. Ngono kuwi lho Pak, Bu, sampean nek kene iki ya eneng sing lara. Kalu malah podo jauh sapa Bani Israil, lan jawab malah ngene. Al maradu kafaratu dzunub. Oh, lho yo nggih no Kanjeng Nabi, justru kita niku malah seneng nek lara niku krana lara iso nglebur dosa. Maka fanahnu la nudznibu, maka kita tidak punya dosa. Sumakola modal Nabi sallam wasal tulan takon sapa ingsun nganhum saka Bani Israil mang, hal tazrauna ana ta padha bertani sira kabeh, padha nandur sira kabeh. Ngene iki ning kene iki sampeyan yo nandur-nandur ngono apa? Kanjeng Nabi takon. Qalu mereka menjawab, na'am nazra'u, nggih kita juga nandur. Wa nusallimu ilallah, dan kita menyerahkan tanaman kita pada Allah ila waqtil hasadi, sampai waktu panen. Loh, pelajarannya masalah orang kok nandur gremeng ae, kita juga nandur Kanjeng Nabi, kita juga bercocok tanam. Dan kita dalam bercocok tanam itu nggih kita pasrah pada Allah. Gusti kula mun ikhtiar, kula mun nandur, nggih niki tak
cublekne kula pasrah panjenengan, panen mbotene niku pun bagian panjenengan, duduk bagian kula, bagian kula namung nandur, dene kula nandur panen nggih alhamdulillah niku saking welase panjenengan, saking rahmate panjenengan, dadi rezeki saking panjenengan. Kula pasrah. Lho wong Bani Israil ngene. Dadi lek wong nandur-nandur kuwi Bu, kok dibarengi karo pasrah, insya Allah upama le nandur kok ora panen ya ora gampang Rasulullah, soale lekas nandur ae wis gelem pasrah. Lho pelajaran ini insyaallah hebat ini. Kita dikasih pelajaran Nabi melalui baginda Nabi menceritakan Bani Israil ketika Nabi Isra dan Mi'raj. Jagungan suwi, Kanjeng Nabi marai Quran, marai poso, marai salat. Jajale to suwi Kanjeng Nabi Isra karo pendidikan. Kanjeng Nabi Isra karo pendidikan piye sampeyan jandak ngerti tenan. Buktine niki teng tafsir Yasin niki ada mufassir yang menjelaskan ketika Nabi Isra Mi'raj melihat kaum Bani Israil yang keluar dari pertikaian ketika ada ikhtilaf setelah wafatnya Nabi Musa, mereka ternyata terselamatkan sehingga sampai dia menjumpai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho dia nandur nggih, kita menanam Kanjeng Nabi. Setelah kita menanam, kemudian kita menyerahkan kepada Allah sampai waktu ditentukan panennya. Faidza kana mongko nalikane ana apa waktul hasadi waktune panen, fanadhabu mongko budalan sawita bil ittifaq kelawan mufakat. Fanadhabu mongko budalan sawita bil ittifaq lan mufakat wa nadwan kumpul sawita makan dempang wahiden kang siji. Wana tilan teko sapa kita minhu sangka makan qadrama ing kira-kirane barang nah taju kang butuh sapa kita ilahi maring ma. Ketika sudah musimnya panen, kita sepakat berangkat bersama, kumpul dalam satu tempat, kita mendatangi tempat itu mengambil sak butuhe. Ora kaya kula sampean ditumpuk-tumpuk niki. Wa nakhallilan tinggal sapa ingsun. Al bagia ingkang keri guna kang dalam kono panggonan pas panen dikelompokne panen ngelompok nek kabeh baru kelompokno njumuk sak butuhe wis mulih liyane ditinggal. Masya Allah, ini cara hidup yang luar biasa ini Bani Israil itu. Contoh kehidupan yang luar biasa. Nandur dhewe, panen sepakat awake panen dikelompokne kene kabeh satu tempat. Engko yo mulih nggo sak cukupe ae, butuhe dhewe sepirane satu mulih. Turane ditinggal nang mriko kabeh. Nah, ini kompak akhirnya mereka bersatu jaga iri. Ini diterapkan di mana? Di Jawa Barat atau Lintu. Itu ada kampung yang Masya Allah luar biasa mereka. Nandur bareng, masak ini kan wong sak desa iki ya bareng giliran. Dino iki masak Yutun, Yuni, Yupah, Yumarni, Paitun, besok Mbak Dina, Mbak Sasa, Mbak Farah, Mbak Rona, sing masakane apa iki masakan sing larang-larang wi ya. Wah giliran itu ada itu di Indonesia sudah ada terjadi itu, Masya Allah. Mereka betul-betul bersatu, betul kampung bersatu namanya. Jadi ngandur lele kabeh bersama wah hasilnya dikumpulkan. Engko pokoknya mangane bedino dicukupi ning kene. Tapi lah jare awakene gak iso lah, awake arep di pesawat ora oleh tuku motor dhe ora oleh. Garai iri tanggane mbang omah tingkat ora oleh. Garai iri ta omah wis rumah padha lumrah padha bature. Engko sampean bangun tingkat dhewe tuku motor apik dhewe ya gawe bature iri. Bibiran kandel dhewe ya ora oleh. Tapi bibiran ya oleh nggih. Kok ge waca sing menor ya aja terlalu menor kok ndak bojone tanggane melek, ndak usah. Sampai itu ada itu di Indonesia ada terjadi nih, dipraktekkan cara seperti ini memang. Jadi ditinggal dia hanya mengambil secukupnya. Engko nek kurang moro neh rono ngambil bareng-bareng cukupnya neh ngono lho Bu. Jadi dipangan bareng. Insyaallah luar biasa. Fathum makola mongoni takon sawan kemakolan dawuh sallallahu alaihi wasallam hal fikum an'amun hal fikum ana ta iku ing dalam sira kabeh an'amun utahe raja kaya apa kalian juga memiliki peternakan? Qalu jawab na'am ya Rasul an'amuna utahe peternakan kita kuwi safra ing dalam ora-ora peternakan kita ada di sana. Fama talazimna mongko kapan-kapan
yalzimna butuh sapa kita nakti nekani sapa kita minha sangka an'am. Baik kita butuh ya kita datang ke sana. Qadroma ing kirana perkara ketika butuh to sapa kita ilahi maring ma. Lho ya ngono. Peternakane ya dikelompokno ning kono kabeh. Kita nanti kalau butuh yang ngambil, butuh pitik ya pitik sita kabeh jumo. Peternakane ada. Wano khala ninggal wano khala ninggal sapa kita albagi kang kari fi safra dalam ora-ora. Ora kok diundane bakul kabeh ngoten ndak. Terus balik ndak modele ngoten niku urip niku. Masya-Allah, ini kaum Jabal Qaf luar biasa. Summa qala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ra'aitu wujuhahum musfiratun. Jamaah yang saya hormati, kemudian Nabi mengatakan ra'aitu wujuhahum musfiratan. Ra'aitu ningali sapa ingsun wujuhahum ing wajahe Bani Israil musfiratan ingkang padha pucet-pucet. Wajahe kok pucet-pucet, kaya kurang gizi, kurang vitamin ngono lho. Akhirnya fakultu mongko takon sapa ingsun kanjeng Nabi lima krana apa takunu ana sira kabeh kumardo biro-biro kang lara. Falimalan krana apa asfarat padha pucet apa wujuh hukum wajah sira kabeh. Kang Pak jenengane padha lara iki kenging napa? Kok padha pucet iki wajahe kenging napa? Qalu padha jawab sapa Banu Israil hadza min khaufil maut. Ya kanjeng Nabi, sakit terjadi dalam kita, pucat terjadi dalam kita karena kita takut dengan kematian. Bukan karena kita takut mati, tapi kita takut mati karena belum cukup amal untuk dibawa mati. Ya. Summa qala maulidahu sallallahu alaihi wasallam wa sa'al tulan takon sapa ingsun bumene saya hal yaksuru fikum al maut. Hal yaksuru ana to akeh fikum dalam sapa al maut mati kama yaksuru kaya oleh akeh apa maut fina ing dalam kita. Qalu jawab sapa Banu Na'am fi kulli sanatin janazatun. Nggih sami mawon setiap tahun nggih wonten jenazah yang dikuburkan. Masya Allah. Ini Kanjeng Nabi betul-betul memberikan pertanyaan atas apa yang beliau lihat di Bani Israil. Hebatnya itu loh. Nggih. Wong ning zaman Kanjeng Nabi kok eneng wong Bani Israil, ternyata mereka orang-orang yang keluar dari perselisihan di antara kaum Bani Israil setelah wafatnya baginda Nabi Musa alaihissalatu wassalam. Dan ternyata di bawah nanti diterangkan sampai ini namanya alam gaib. Di alam gaib ternyata juga ada peternakan begini. Makanya kula niku malih percaya bahwa orang-orang yang mendukun, wong-wong sing dukun gawe kodam niku, gawe kodam jin besok ki ambake niku ning kono ya dingge kodam jin gentek. Dadi kira wong dukun ki mang mati, sakjane ndek mboten mati. Itu tersiksa banget niku uripe, ora mati ndek. Karena dia gawe kodam jin, makanya besok dia ya dinggo keset karo jin, dinggo kodam pisan. Dawe guru kula niku ternyata betul di alam gaib, di alam jin sana ya terjadi kebiasaan hidup seperti ini. Ternyata juga sama saja di alam nyata kula panjenengan. Bagi mereka alam kita juga alam gaib. Alam kita alam gaib bagi mereka. Makanya mereka tidak melihat kita orang-orang yang di Bani Israil kalau Gusti Allah dibedakan alamnya saja. Tapi Bani Israil masih ada. Buktinya di tafsir ini ada yang menerangkan tentang sejarahnya orang Bani Israil yang keluar dari pertikaian. Fa fi alamil ghaib wallahu a'lam bishawab. Oke, sedikit yang kita kaji pada siang hari ini, mudah-mudahan ada barokah, ada manfaat, ada pelajaran yang kita ambil melalui pentafsiran daripada ayat mimma la ya'lamun dari surah Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Itu yang pentafsirannya berbeda-beda mufassir tentang menyikapi mimma la ya'lamun. Yang paling baku adalah mudah-mudahan kita bisa mengambil pelajaran tentang itu semua. Insyaallah apa yang dilakukan oleh Bani Israil tadi di alam gaibnya sana tentunya bisa jadikan kita pelajaran. Oh, seperti itu hidup yang enak itu sebetulnya. Mudah-mudahan barokah manfaat. Minta Fatihah dulu sebelum kita doa. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad yang sallallahu alaihi wasallam.
وأصحابه الكرام وأزواجه وأولاده وذريته وآل بيته لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ila hadrati ingkang ruhi wa jasadi ingkang nembe sakit nggih Bapak Ahmad Siran, Bu Bapak Sulasti, Bapak Jajuli, Bapak Sopikan, Ibu Sudarmi, Mbak Saida, Bu Samira, Mbak Lastri, Mbak Sutari, Ibu Tukilah, Ibu Tini, Ibu Mas Biati, dan seluruh warga jamaah akademik yang belum tersebutkan namanya nggih. Mungkin-mungkin barang sabaran, ketabahan, keikhlasan Allah penyakitnya nggih. Yang di majikan baru Mbak Aira Zahra, Mbak Sri Wahyuni, semoga diberikan waktu untuk beribadah, untuk ngaji juga nggih. Anaknya Bu Marni dan Bu Muriah yang sedang mencari pekerjaan, mudah-mudahan Allah berikan kemudahan nggih. Adik Muhammad Dika Afik Koiri yang mau ujian berikan kelancaran, Mas Masruri yang di pondok diberikan lancar dan ilmunya barokah, amin. Yang meninggal kemarin Mbah Paimin nggih, muga ngapura dosane nampi sedaya kesayanane lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma yassir lana umurana ya Allah, ma'arahad li qulubina wa abdanina wa salamati wal afiyati fi dinina wa dunyana wa kun lana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina. Allahumma inna nas'aluka ya Allah imanan ta'ima wa qalban khashi'a wa lisanan zakira wa badanan alal bala'i sabira wa waladan salihah ya Allah wa waladan salihah wa salihata wa ilman nafi'a wa amalan maqbulah wa rizqan halalan thayyiban mubaraka wa umran tawila bi husnil khatimah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qad hajatina wa hajatikum hajat dunya hajat akhirat lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggih mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken kirang langkung pangapunten. Nggih mungkin ada 1/4 pertanyaan beliau wonten lan mboten dipun tutup mawon nggih. Akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.